Kan cedok iki ndawung. Om wirang ngawi genam atu nama sidam sekaring bawana langgeng. Iwang sukma adi linuwih payungono jeneng ulun sagung tumitah. Kawula nuwun kakang ulun Bathara Narada sarawuh paduka dewan wonten salebeting kalih marcukung dongane. Keparengarinta kula ngaturaken pasukan para Jogo sandang pepodo kanthi mawan tuan tutu kakangku. Rencong-rencong Pak Warung Warung Jati Tegor Pokal Jati Sopo Singgawi. Rahayu sekolah tanpa wonten rupit angin kula marak sibda ngabiyantara Yai Guru. Wonten langkung pujastawanipun Rapa Purjengandika mugi katur wonten padanipun Yai Guru. Kawula nuwun inggih. Ngaturan ageng panuwun ingkang tanpa pindhang. Pangestu saking paduka Kakang Guru. Boten langkung kuatur linggah ingkang kanthi prayogi wonten salebeting bali marcukung domane Kakang Guru. Ladalah babagan wonten pun punang guru-guru jar paduka Kakang Guru pinangka siswing para dewa ing Suralaya, pinangka wakil ulun lan punika dadi paran-parane para kadang dewa Durandara. Monggo kula aturi paring dawuh sampun ngantos nggadhahi rasa nggurunggi menawi sampun wonten wewenganipun kalih ingkang jalari peteng swasantipun nang guru-guru. Monggo kula aturi bareng dawuh medharek wonten kalenggan wonten sapeting pamen dinten menika. Lamake manungsa wantah menika wonten napa-napa pangkasambat sebute tenggene gawe jagat. Ya kanthi menika katimbang wonten kahyangan mereka panggah rina bong dening kebingungan wontenipun wayang wuyunganipun galih wujuding guru-guru. Monggo sami meminta pangusan jagat, meminta saking Gusti ingkang akaryoka peh pepajaring kawontenan nika kok wonten inggih menika wewenganing Gusti ingkang akaryoka anggenipun
inggih Yai Guru icali dendo trima wonten punang guru-guru inggih monggo sareng-sareng kakang kula meminta panguwasane Gusti ingkang akarya jagat Seno Pakuna Sakarintaya Rikala ngebya samudra kula magulungan lumembak penyuku mambang kontak semua kantopo ana sajere rasa kantopo ana sajere kala sira tinggal apa nylepet swasana to ing Ponanggara apa iki gaweane jin setan triprayan apa iki gawe titah madya pitupungsa manungsa nakos kasidan sidane karsa kanthi wonten anggenipun Pandhawa Gusti ingkang Maha Nasa alon wijing panangka kumpul aton kanduan rimang Yai Guru paramapta panyuwun pangapunten inggih kados pundi kakang kula jagat durwekasan mekaten Yai kanthi wonten sabdan Gusti ingkang